Tes gampangan 1 meter bro, pesenane wong ngimbang. Dongakno iso mumpul ya bro ya. Masalahnya duwe wis iki, nek ra mumpul mblarah. Iki jokine iki, joki anyaran iki. Celali? Iya. Celali apa? Subrek. Celali ya. Bro, subscribe, like, comment, share. Oke? Tuh, nggak no sukses bro. Wes sono luru bro, no duur bro, duet maut iki. Sayang serowangane tok, kurang mantep. Wes konai, konaian. Ayo, hei, ayo lo. Wes kurang serowangan ternyata. Mau macam